Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kini tahu cuma bantu Pak Polisi dipun. Ini pulau langgangan dari Niko dipun abdi cuma dipun disano kalian yang dipun bantu. Suki moja kalian ini masih dipun tulis ini. Kang dados panjenenganipun dene kula pinarak boten mingkraripun dados panjenenganipun monggo barengan mirung panjenengan mugi-mugi anggenipun ngajake penyanyi menika dados bareng Gusti Allah ngapuraken ingkang dados panjenenganipun. Nggih. Dene tak derengipun kita ikhlaraken monggo kita derekaken mutabakan rawat puji sarta syukur dumateng Sang Penghuni Rama Waos mugi-mugi kados teman kadhagen to kawitna dados tansah Kasariro dumateng kula panjenengan sedayanipun. Nggih. Kini sarana dalem menika ngraket rezeki sarta kubangun pun minangka sarana nyuwun dumateng asanipun Dinten Rama Waos reh ning dinten malam mes wagi menika dinten wosanipun Sarana dipun prengaso dipun hormati sageta pinaringan Jaya Kemarap dipun tebahaken sambi karanipun. Nggih. Karena kita bitawilah tumaos bab menika nyatipun meringati sebelum bumi pertiwi tansah punambah literan baru utaminipun ingkang dipun gene niki. Sabab milujengi anggenipun adat baritma Sarana sanak putunipun. Mugi-mugi sageta tansah inamban kemutan pinaringan rayon lancar ingkang dados usahanipun. Ini mboten supen lagi dinang baning dinang tekap abang mireng putih kuning mugi ngurmati dari Sarana kalian darah suci mot kalian dari kang manggen sebet kawan gangsal tanggan. Sedherek tansah minayu rintelan dalipun prengaso dipun hormati sageta tansah ngayomi anggenipun pados sampun kula rinten lan dalipun. Ini ngerakit tumpeng kempal raos yang tak warga mriki dalu menika ngayati panjenengan mugi-mugi tertata tumuyut nggal sawiji kang dados sedyanipun. Tumangalus babak ugi dapat daleran ngurmati dinten malam Kamis wagi ingkang keles kangge yosanipun Sarana. Mugi-mugi dinten Kamis wagi saged misalan santet sukawanipun kaguna pinaringan lancar ingkang dados sedyanipun. Mugi-mugi Sarana saged dipun paringi panjang umur dumateng Waos saged tansah wibawa sembodo kasunggatan ingkang dados panjenenganipun. Sabab ugi milujengi Angel Aira sanika ugi miyos wonten dinten pekenan wage dipun hormati saged dipun bangi Jaya Kemarap dipun tebahaken sambi karanipun. Dinten wage saged tansah damel kedatul Angel ben Aria menika saged tansah kasunggatan kasunggatan yang baikpun tiyang sedaya. Sabab nyukuri anggenipun panrezeki peparingipun Gusti Allah linantaran anggenipun usaha tani. Dene wulan ingkang kepengker menika puji pantun kala Wijayadaya ing dinten kalih sampun mantinipun dipun pulung dipun bedhek saged barokah kekayaanipun Sarana dalah buktima tiyang sekalian. Mugi-mugi rezeki kala dipun kebur dinten dalu saged awet temintu saben dintenipun minggeng basan kados kali Jungareng temintu kados ndang panturan dene kangge nyekapi ingkang dados gebetanipun. Lan saged tandayani ketetemanipun Sarana sanak putunipun. Sabab merengeti dikatakan nembonto padulan guntur mriki. Sabab merengeti kemanipun barang gampang dan pitu satola sarwolu putihan dosa ibal sekolah dino paringelan sak sangat-sangatanipun. Sabab ugi merengeti yang ngapun ngawasan penyulan menika cekapipun malah berkahipun saking sari-sarine bumi geni bananging. Awit daya dipun prengeti dipun hormati sedaya para dipun pujidayanipun supados sandayani ketentremanipun Sarana sanak putihipun tentrem ayem keluarganipun lancar rezekinipun. Rakyat geni babno mengedingipun Sarana sekalian awit dipun bergeting dinten Kamis wagi yosanipun dipun hormati saged dipun prengi daya yat imanipun sedang moga pos dipun tebahaken
bila ini pun dipun serahkan tandang rezeki pun. Tumpang punan jembatan berlaku baik oleh taruh-taruh putu tak ketua pengalingan tak dukun yang tak warga ini tak baik jembatan buat diwistri tingkat nomor tampun dipun lima jembatan oleh taruh tak warga tak tanda ini ketermani pun oleh taruh tak anak putu pun ini tumpang berbuang mengetahui titik kalau belum ini tak baik ngomong itu mengenai taruh kalian tak baik ngomong itu mengenai timur kalian tak ngomongi tonggutungi anak putu ni pun sedaya pun tak ngomong ni pun mungkin tak ngomong ni terlalu silakan sampai kalau kan penuratan ikan kacot pai ni pun ini kalau kita dikirim dia kon yang pun malah berkah di tengah tadi pun berarti ngomong mos anggapnya pun ngajar dia punya dalam niko memas pindah menghormati di dalam malam kulit wakil kang kekanggu tani pun karno ini kasih pun uji nyukurian ini pun pada segi paling pun ketolong ini lantaran ada ini pun among tani. Kalau kita cekap menghitung kerarakan ini berpilih kira yang datang ke yang abang ini tepuh dan kalau pilih goyo kape hanya ketani kota beberapa yang langkung kono yang ada sekolah ini pun tanah tak anak putu ini pun. Dan pilih nggak diujar kali menutup kali panjino yang hubungan pun kalian among tani atau tak bisa meniko antosak Kamilah ini buat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala dina Muhammad. Walhamdulillahi alamin. Allahumma hamdan ya rabbana alhamdu kama yanbaghi kal karimi wa dini sultanik. Allahumma amantuka bikoto tikulatil amin. Allahumma ikhbatul bawah daunga buah birahmatika kamaru ingin. Allahumma buat Dewi Sri ngatek nganti gayung nganti ngantani tekani buat Dewi Sri Jakarta musung berkat tunggal sumber rezeki rupatung kayu tinurta tinurti ngantani lumbul buat Dewi Sri sekolah wasi hasi buat Dewi Sri aku untuk kormi going buli ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar fid dunya wal akhirah lana bitin wa mabatan bil jannati wa jannatan fil ilmi wa qawlan bi tikal maut wa rahmatan min dal maut wa maghfiratan dal maut afin alaina fi saqatil maut wa najatan min nar fa awam min dal kitab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oh, kalau tak? Bun, sudah timbul, terlihat tahu nyemak uang dok ya lah. Kan kita tahu. jangan. Piring.
Wah, video nih. Yo. Itu tak main kan nek mau yen.